Ilatku cawang kok ngeyel sih. Pengen ye ilatmu ben cawang. Piye carane dikapake kuwi? Nah, sing ndi? Didu apa ilate Sing didu? ndi? Ilat sing endi? Ayo sing cawang kuwi. Ya sesuk tak ajari kowe ning omahku ya, Le. Oh, nggih. Nggih. Lara sik, Gong. Lara. Oh, cakepane, heeh. Lamun tipe lanang nganti lara. Yen kembang manur ditandur neng pinggir sumur. Ayo. Dolanan apa ngono, Truk? Apa? Gateng apa piye? Yah ini ngejak dolanan. Ayo karang esuk-esukan ki ya penake ki ya sing olahraga pagi. Ya. Olahraga pagi ki ya kaya jogging, heeh. Nah nek yoga-yoga ki jogging ya nganggo lagu dangdut seragenan kuwi. Iya. Iya. Haya. Wede. Sapa iki, Kang? Mas Pradi. Logate. Pardi Sambo. Sapa? Pardi Sambo. Ngaturke kula nuwun sih kae, Tru. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Darpo dalah Ibu Sulastri. Ingkang sampun kepareng ndhawuhaken ingkang putra. Benjane Mas. Sapa? Aku lali sik sapa. Catetane wis go minggat karo galuh kok. Oh iya. Nek doyan ra apa-apa le men. Mas Sairul kalian Mbak Khofifah. Ya. Ki pinanganten putri daleme Temanggung kono, Gong. Wah. Dingin. Nah iya. Nek ngono cerake Mbak sing bengi kae. Sapa? Sing kalau bengi reng melu. Sapa to? Mbak Era. Oh iya. Merah prana apa piye? Adem reng, aku ora wani adem reng. Oh iya. Aku nek adem meng kepoyo wae. Iya ora apa-apa karang kanan setiap daerah itu beda-beda. Beda gayamu. Arep turu-turu Pardi kaya ora. Wede. Anu reng, selendang biru reng. Ya. Kedep tesma aku nyamang selendang biru. Dilekasi jebul menyetem kendang. Wede. Anyel. Ayo Tru, kowe Tru. Ya. Anyel. Wede. Janji. Rada ngongso Gong karang wis ora apa-apa. Ha iya. Sing jeneng awak kesel ki ya ngono kuwi. Nek awak apa swara dhuwur ki ya rada-rada ora tekan. Ha iya. Aku mau jeguran ning kali Brantas, Gong. Mbok kali sisan. Kok dongamu elek tenan. Selendang biru. Selendang biru amung ngenaki
setiamu selendang biru. Weh Kang. Oke. Tetep-tetepno. Tetepana janjimu. Tetep-tetepno lah. Tetepana janjimu selendang biru. Pinanganten kekalih ngersake foto. Ya. Ning nek foto ning panggung, heeh, kan sing disuwun karo aku. Ya. Nah, nek karo aku kok aku medun, ya kuwi nuwun sewu ora anu ki tak apa jabarke pisan. Heeh. Dalang ki nek medun saka utawa ngalih saka ngisor blencong ki wis rada mengurangi estetika pemasaran. Oh. Aku kaitane karo pemasaran ki piye to? Estetika pementasan. Oh iya, ya ora apa-apa engko nek rampung ora apa-apa le. Heeh, tur aku ki ya ora langsung apa ucul surjan ngono kuwi ora kok. Heeh. Diintake terus. Oke. Hanyelahi janji selendang biru ngomong enaki hati nora tekan batin setiamu selendang biru. Ngono ae cekak wae ra apa-apa. Tetep ana janjimu selendang biru. Ya. Wah, apik terus suaramu. Wis. Aku ki kandhane meguruku kaya karo kowe mau. Mas Aril Tantrum sing daleme Karangmaja to, heeh. Wede. Nah, kelinci ucul reng dipinangkani reng. Oke. Sapa sing kon tembang? Mbak Elisa. Wede. Nah, mangga. Ben golek anget apa golek adem arep karo lenggah apa arep karo jumeneng mangga. Oh lah kula nderek dawuh padalang napa dening kang ngersakaken menika saking sinten? Saking Bu Sri Rezeki. Bu Sri napa tasih lenggah napa saking streaming? Saking streaming. Oh, saking streaming nggih saged ningali berarti. Derek menika jumeneng napa lenggah, Pak? Jumeneng, oke. Ngapunten nggih Mas Petrok, Mas Gareng, Mas Bagong mboten mengurangi. Kepeng menghormati panjenengan. Kepeng. Pokoke menika kangge ingkang tasih wungon dumugi enjang matur sembah nuwun. Ya hitung-hitung tirakat Mbak Elisa. Nggih tirakat ndongakaken temantenipun kekalihipun. Leres. Lek-lekan, Nduk. Ayo. Lek-lekan. Lek-lekan kok lek-lekan. Niki ajeng lajeng mawon apa ngangge bawa? Ngangge wedang-wedangan sik bawa sik kok ya. Bawane kula pengen dandang gula Malangan mawon. Oh, dandang gula Malangan, nggih. Malang terus Surabaya. Mau rak wis Banyuwangi to Mbak Elisa. Sampun. Rada ngilen. Ngulon sithik Malang. Kek kok apa ngono genti? Sunda ngono genti. Saya niki spesial untuk pinanganten kekalih lan Pak Darpo tasih lenggah. Tasih nggih. Mbok menawi mangke saged minggah pepanggungan lho Pak Darpo.
Nek panjenengan remen napa nembang-nembang sesarengan kula nggih mengke. Mboten. Oh, diwakili kula mawon. Nggih sangune mawon nggih. Wah. Tak kira ki nek mboten nggih mboten napa-napa ngono. Diwakili sangune mawon. Wedhe. Wedhe lah. Wedhe. Ayam cemang. Mbak Lisa. Dalam. Nuwun sewu tanpa mengurangi raos penghormatan. Nggih. Napa? Jenengan kira acarane padet. Padet. Iya ta? Nggih. Acarane padet. Nek kok suwantene jenengan iso awet ora entek ora. Kancani ilatku cawang kok ngeyel sih. Pengen ye ilatmu ben cawang. Piye carane dikapake kuwi? Ah, sing ndi? Didu apa ilate didu? Ilat sing endi? Ha ya sing cawang kuwi. Ya sesuk tak ajari kowe ning omahku ya, Le. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Mbah, nggih. Monggo, Mbah. Ayam cemang kang mubalnya putih simbok nganten mandeka delima putih kembange mandeka Wedian. Wedhe. Teka teman gawe juaning ati. Aja nangis lho, Le. Ora aku Kok ngelingi sing wis-wis. Truk. Apa? Aku ora njulik kowe kok, Truk. Sabar. Aku ora njulik kowe. Lah tak kira njulik aku kok ora. Wis, Truk. Gedang kumlawering jogen apan boyong rawuh pidangan singa miruta tampar alit kinarya cancangan sapi. Kapan rampungnya iki? Pariki. Oh, iya. Salarek meneh. Karena ya dang dang dungdol. Ya. Dawa. Saya Dawa. iso saya dawa, Le. Lah iya sing digoleki rak sing dawa-dawa. Imbang ana prangta kula. Ya, ini aku minta ditemani dengan Mbak Anggi yang dari tadi udah membuka catatan kelinci ucul. Iya. Mangga Mbak Sehat kok ben sehat ki nembang. Biar sehat. Ngono mau bar kerokan, wetenge jet bebek. Heeh, sinden kuwi, Mbak.
Jane resepe seseorang ketika dia sakit itu sesuai dengan apa yang digemari atau sesuai dengan apa pekerjaan dia. Oh, Sewu kaya Mbak Anggi sinden ki apa lagi kurang sehat. Marine dheweke duwe sugesti nang atine. Aku mariku nek nembang. Ning kene to ning. Ati ngene lho. Ati kene lho. Kok rada medhun sih. Dek men sugesti dheweke dhewe, aku nek nembang aku mari leh lara. Aku mari tenang. Ngono, sugestine. Nek kademen ngomong ki anget, panas-panas ngono. Dadi ra sida kademen. Saiki nek kademen sugestine awakmu dhewe. Aku kademen, nek aku kemulan kok aku ora kademen meneh. Engko anget kemulan. Kemul apa sing ra marai adem? Iya. Ayo. Kok kemul ku ora nek sing marai adem. Wede, Mbak Anggi. Semangat lho Mbak Anggi. Walaupun rada greges. Lah nek disawang ki sawangane Mbak Anggi ki seger terus lho. Maksudnya seger terus ki ora ana ketok abang biru, pucet ngono ki. Padake lampu disco. Ya ora ana Mbak Anggi. Mbak Anggi itu orangnya tuh manis, tenang, seneng sing lembut-lembut. Manis tenang, kruyuk semut. Ya, wis tau. Manis kok Mbak Anggi tenan nggih Pak nggih. Makasih Mbak Elisa sama Mbak Anggi. Ini tadi ada salam Mas Yusuf dari panjenengan dari Binjai. Kemutan napa mboten nggih? Pak Eko Bilowo dari Bekasi Surukubang. Lah yo kemutan kok yo kula ki yo asring WhatsAppan. Nggih. Rumiyin sareng jenengan kula nggih sareng niki tasih wungon kalau boleh titip lagu Gelang Alit. Gelang Alit? Nggih. Gelang Alit ki sing kepiye? Gelang Alit. Apa kae? Wis kelakon semene lawase kae. Kae gelang. Oh, aku gelang alit. Nah, sangat iku sing gelang kalung ki sing gelang kalung sing nak ngono. Gelang kalung iki, gelang alit cincin. Oh ya. Gelang cilik. Ya. Itu. Nah monggo mengke dipinangkani napa ajeng digantos kula nderek panjenengan. Weh, digantos piye? Gantos iki nek wis reget ngono diganti. Nek ora reget dienggo terus. Oh iya. Oh iya. Mangga bare diaturke sama kakak atau boleh tambahin no sindene sing isih sapa ya iki wah nih kan terus dilek-lekke mulane iki mau sing paling ngantuk iki sebelah kene wis tak delok iki 5 turu kabeh iki Mbak Niken wis rada melek sing teges ra jenengan tok lah ya pokok iki kok do ngantuk we bladek ya soalnya. Bladek iya. Iya, ayo Mbak Niken ikut yuk. Gelang alit ya. Aja ngamuk Mas Bro. Gas ora? Ya. Oke, gas. Nah, gelang alit. Ayo Mbak Niken. Wis aprene suwene nggonku ngenteni. Sliramu kang tansah dadi ati gelang alit saupama. Kuwi lagu apa ya, Reng? Mbah. Lagu untukku gawe. Ya. Halo, aku sudah bangun. Oh iya. Bodoh amat. Ki tenanan turu berarti nek nganti serak-serak gitu. Iya. Oweh iki lho. Utuh ya. Lah apa? Aku ora ngoweh. Ngowoh ning. Ya, mangga gelang alit ora gedhe. Wis kelakon semene lawas
segara ya ana besi oleh nembang karo turu. Cilit nggih, sampun. Iki aja sok menggiring opini to. Aku ki le ngenggokke ki ya rekoso. Mosok. Widih, matur nuwun gelang alit dadi pinanggane. Kula lenggah napa ta sing ngadeg? Lenggah mboten napa-napa. Nggih. Kok nek wonten sambetan kula aturi jumeneng malih.